bongelan nang duwe roti diduan. Saban dina ati gampang cemburuan. Yen sering cemburuan lan kerep uring uringan, ora mungkin bisa tentreme hubungan. Cingkrang cingkrang geni matane goyangane merangsang. Mereka kasih ampang pinggul digoyang-goyang, memang disengaja mancing-mancing saweran. Yen sing melun joge wis mabok kebanyu setan, kadang colak bos bakul cilik. Iya, kone aja ado-ado komunikasi karo sing duwe Anugrah Jaya Pis Air Decoration. Rabine biduan. Te wong lanang yen duwe rabi biduan, ku bisa sabar ora cemburuan. Yen sering cemburuan lan kerep uring-uringan, ora mungkin bisa tentreme hubungan. Memang gaweane jadi kejadian pagar